Sing ra tertib sapa? Nonton son horor. Berangkat normal pulangnya. Ya, iki toyake Sun Gokong iki. Iki mak cokot ora apa ger mak dilat? Pokok wah. Dicokot. Aku suka nonton son horor. Nah, liyane toyake cilik-cilik kowe gede dhewe ya. Nganggo pring ae ya rasa tuku toyak. Wis ngono kuwi bae, apik, sip. Malah sip kuwi. Son Kae. horor suaranya menggelegar. Sonnya besar suaranya. Sabukmu nanti? Eh? Eh? Kau abi? Toyakmu nanti? Kowe kok tertib men to? Wis cewek tertib ya. Wis nganggo iki apik iki. Jos.